Black Wingi tempene mambu. Kene o mambu ya doyan. Dasare dalange pelit e ra umum. Kowe kon bayar 7000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduk piye wong kok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong e sarep wis kok diganggu-ganggu. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene o mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora jangan ra nganggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggo namu iki urung bosok. Semangit. Iya. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok. Iki mbok iki jajah siji iki mbok nek karo aku jan. Le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya, ngono. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Anyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak cidhuke. Glo, iki kubis po iwak, miprate didelokke aku. Alah iwak ping dikeki kok. Kae sapa? Sing iwak anu wedhus sing dikeki sapa? Sing juragane tendo kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Aku muni dikeki. Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok mengko. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki. Pritenan nang pasir. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ayo, genti, Mbak. Tatin Lestari Andayani. Iya, yo. Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Iya Mbak Tatin. Ya. Nggih, sekendalu, Pak. Ya, sekendalu, Pak. Ya iki lha gene iki gedhe, Yoan. Ha iki soalé gedhe-gedhe gombong. Oh. Dadi ora ana isine dadi ya rada enteng. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Nggih, enten, Pak, isine. Ya ana, ya semono kok ora ana isine iki, Dur. Ya. Ayo, kepareng nyak ngaturake apa? Pamundutan pirang-pirang tin, milya. Nggih. Cengkok. Pak, oh, apa iki? Ya. Oh iya, cengkok Malangan, dandang gula cengkok Malangan, dawah kuda nyungkrang, nek iso aturno. Terus tembang kangen nek iso aturno. Ya, kebareng. Mm-mm. Milio aku ora bakal ngarani. Terus gubuk asmoro. Ya. Nek arep kebareng iso pilihan sing ngendi aku arep ngarani. Ya. Nggih. Nggih, gubuk asmoro nggih. Watone tertib nggih. Lah iki ki wis tertib kok dadak tok tertib-tertibke. Lah anu e. Apa? Enten sing AO-AO enten. Ora apa-apa, jeneng penonton mula jenenge wong delok iki kendel alok. Iya. Nek kon urunan angel nek alok kendel. Ha iya. Ngono ya. Asline ngono kuwi asline. Iya. Bener ya. Monggo. Pamirsa kae iki ora ngonekke kowe. Kae iki mung do nyuwun lagu. Nggih. Wong wae. Anu jeneng tembang kangen wae, gubuk asmara wae. Heeh. Ak dhewe meneng wae santai. Engko ra kae do gelut dhewe-dhewe. Kok do gelut dhewe-dhewe? Ajejere njaluk tembang asmara, jejere njaluk gubuk asmara.
tembangangan wae gubuk asmo apik tembangangan apik wah kepecah sramu lho wong oke ameng perkara gendeng engko rak ya tekan engko tekan liwong tekan tembangan moro nganti geger yo nek nyuwun lagu mang serat mawon nggih to ditulis ditulis yo dadak nganggo dhuwit ayo ayo ora nganggo ora apa-apa ora nganggo yo ora dikeki yo yo ora ngapal karo kowe wae iya ling semien ke mutan daleme ngendi kulon praga no oh iya mula rak benduke kaya geblek lho ha iya nek gebleke kaya ngene ora ya apik banget wah temon jole mangan kaya geblek neno-neno lelampahan kang kauri Klombroko ya kondange geblek lah iya nggih kalih tempe bengok tempe bengok nggih napa ora enak lah tempe bengok ora rong taun jajal tempeku tempe bengok jenenge dereng taun apa ora aku nek sing kulon praga tak senengi geblek nek tempe aku ora patok lah niku gathuke geblek niku tempe ora iso kae kudu tempe lah napa kae jenenge besengek lah nggih niku digawe saka tempe bengok wah wow, kae ana putih-putihe kae eh? Kok ana besengake ana putih-putihe kae apa kae? Iku apa nek tak ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae wong padha-padha daerah di Yogyakarta kok dibeda-beda. Ya enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Anjeno kae sing tok kakek aku tempene kok tanpa kanil. Berarti pas orang nganil nih kok Pak nah, kurang berarti ora jos mula kok dicampur geblek kok sepo rasane weh padahal gurih lho niko gurih apa iya angin kanil ini kok gurih mula aku gah mangan yang gunamu ya aku ini sinden yang perhitung nih kok perhitung piye lah nek aku ini dalangnya bentino ngejak dek ngekei duit iya tak jak piye mesti mbayari ngono ya dolan dono ini ya geblek disuguh geblek ya diregani kok Pak Dar Pak ning niku sak plastik 7000 aku ngono ya kebangetan lah nggih masa ya dalang kondang wis jaluki 7000 kok le omong-omong lah 7000 ya duit e 10000 ora ana 7000 ya mek kari 3000 e lah saiki nek dalang payune mayu toyota nek meng keleng 7000 rak ya ora apa-apa ta aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak tok regani ayo ora apa-apa karo bos aja kok geblek wedang kowe tok regani kok iya mulai aku semrene pet ra ning nggonmu ta wegah aku lah ya gula iki ya tuku e padha iki gawe dhewe ora wis kowe iki arep nembang kok arep wani karo aku ta kowe iki anjenan duit 7000 kok dikelirke ya wis ben kok ya ben kapok kowe sono aku dolan men ora mbayar iya dasarnya dalangnya pelit ya ra umum geblek wingi tempene mambu kowe kon bayar 7000 alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu nek ora tanduke wong kok congol-congolke kok ya ora wae engko to Pak didhar to engko to dicipi to Pak engko to wong e sarep wis kok diganggu-ganggu aku ya terus ya kene aku ya ngono kene omambu ya doyan tak omongi aja ngece dume mambu doyan sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak lah nggih enak ta mambu nggo namu iki urung bosok semangit iya lah iya lah iya sing penting doyan rasa omong wae iki kok
sinden iki nek karo kowe kok. Iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan. Le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya, ngono ya. Aja kok iki engko. Iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan dindi. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Sino gule kobis dengkul memplocot aku. Ya ming saka cangkeme cah siji iki. Anyata kak ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak cidhuke. Glo, iki kobis po iwak, miprate didelokke aku. Ala iwak ping dikeki kok. Kae sapa? Sing iwak kan wedhus sing dikeki sapa? Sing juragane tendo kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Dikeki. Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok mengko. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Ya, teruske. Tresna tulus nadyane engku buk asma apa ta? Aku dandani kotak kok. Mau aja ganggu. Iki lho bakune modot kita. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap bakune tak bleseke. Ya de. Nek niat dandan ya nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nak dikeprak-keprek ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, bangku pakune enak yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae ayo kok mongkon. Kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak arepku, arep dandani kotak sak arepku, arep. Iya, arep ditutan sak arepku. Ning ya kuwi sesuk ora njaluk detaku. Kok iso? Lah iya lah wong mater dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Loh. Lah nggih, iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Modar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Loh, ayo sak arepmu. Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Jon? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi catin. Iya, ya esuk dibayar. Ya. Gubuk asmara ki nek nang kaset ki tuku 80 wae isin tuku gubuk asmara. Iya. Nah, selawe mawon. Sopo selawemu? Kowe. Kone kok 20.000 tenan. Do dituku. Ya kuwi. Iya. Tresna tulus. Nadyane. Tak meneruske to. Buk. Ya ben kenora ngomong rampung lho, diganggu terus. Aku yang gumun nek mau ora rampung-rampung. Ming sak gubuk asmara iki kok suwi lho. Ngomong wae kok. Ah iya. Karang ngopo-ngopo nek disambi omong suwe. Yo. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh tak andani. Nek ngerti napa? Lah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ning piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki aku iki sing cah cilik maune ra ngerti dadi ngerti." Yo. Oh, iki ngapa, oh? Wis tak jelaske to. Kok tangane dadak ngacung barang? Arep ngacung arep ora sak karepku to kowe kok. Kowe kok ngurusi pengacunganku. Lah aku weruh lho. Ayo wis ben. Tresna tulus mana ayo. Pas anggo kuwi wae wis langsung wae. Langsung piye? Langsung lagu. Langsung lagu. Wah, senengane kok langsungan. Kaku aku
wis kagol, aku wis kagol. Iya weh. Ya weh, sak langsung-langsung lagu weh. Zen. Apa kae? Lagune cah ide. Yang liwat aku kelingan. Nah, ya apa rasa aku terus no tulus. Yo, yo. Yang liwat aku kelingan. Kupuka Yai lemu ngene iki nek ndang dute engko disesekil joget piye ayo tak tu tak dutang dutang ngono nene kurang terus gembro bios kae nek carane tempe terus dirubung kanil ayo asih bahas kanil we ya ben ayo ora usah tak bahas ya ya pok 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 ayo ngapa wipok pok pok suara kendang ngapa ya masa suara kendang no anek kendang anek tak tundang gitu nek owo adem kendang ini melempem tau omong ya orang yang kendang sing melempem ah gue seneng aneh ngono kita gue seneng aneh ngono kuwi kok lah apa kerupuk ya melempem lho nek owo ini adem yo eh terus deh Hey!
kepala. Terus sikit ayo iki mengkari joget iki saiki ora usah perlu gerak cepat. Joget terus, itu sedikit gerakan aja sudah membawa suasana. Kowe cukup ngene iki wae. Nenane kepanas banget. Iki wis sampe. Ya ora usah cekar kendangane. Wis ben kono biayaan ya ben sing penting kowe mengene wis cukup. Oke, aku ra joget dunekke, joget dunekke. Ayo wis, terserah arep tak joget piye. Ya wis ben iki pancen kanca-kanca wis tak setel kok nggo ngapokke kowe kok. Aku mau wis kangseni, engko nek tiba ndanduk seseke to ngono. Siap, siap, siap. Iya, jebul jebulno ora iso obah. Ora iso, kelemon kok. Iya. Aku mau nek banter-banter iki mau. Ya ora apa-apa, ya iki mung sedengan kok. Iki mung mlaku 80. Tengendang dasi atas tuh. Wih, aku ini karo pengiring kowe ngendas-ndas ke kok. Ya ben nih Wahyu aku. Wih, are ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Are mateni aku. Rasa dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangin tupe nggo dolanan. Kidaklane Mbah Bardi. Ayo, mangga. Alan wae lho. Nenon nenon nenon. Aku kowe le mimiti nenone tatatatatang. Ngono wis dadi kok. Iya. Ayo, kepuan kowe saiki. Wis kowe rasah nesu. Kowe rasah nesu, jebulno sing nabu ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan. Piye piye? Nono ning. Berarti sing atos ora ming ndase sing ngendang. Dalange bareng. Lagi mau wis penak alon-alon kok jenengan tok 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 ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembah. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku usuk e. Wis gak bali nang gone. Wis, oleh dhuwit ora? Ra. Oh, paet iki. Ora ono. Ya, iki ono wis. Pritenan. Wis engko nggo liwung saka Pak Dan Dandim. Ya, engko sing jatah liwung entuk dhuwit. Ha iya. 100 ya nek sik nyanyi loro ya nyeket-nyeket ya sing monggo dibacutke monggo Mbak Elisa sak menika ya ngopo edok keplok-keplok iki ngopo e Pak iki ne ayo soalnya seneng kowe maju iki seneng kok oh tak kira ana manuke oh keplok kabeh Sekeng jalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Jalu, edian rame tenan. Niki kok tekan gendeng barang, pak penean barang ke lo pak. Halo, halo pak. Wah, ge, manah-manah ge pak. Apa kok manah-manah ge? Hati-hati, hati-hati, hati. Boso jawane manah. Iya jotok basak ke yo. Hati-hati ya, hati-hati nek carane basa nek basa krama ngatos-atos, Pak. Dumeh ati basa Jawane manah terus manah-manah, Pak. Manah. Atos ki keras, emange ndase atos. Ora, aku ndase atos aku. Kae ora. Wah iya. Lah atos ki kan keras. Atos-atos keras-keras. Basa Jawa ki aja tok arteke padha. Atos kuwi basa Jawa, basa Indonesiane keras ya iso. Ngatos-atos ngati-ati. Oh, atos-atos sih hati-hati. Ya, pokoknya yang dari bahasa Jawa ini diganti os. No, diganti. Oh, ganti os. Nah, pokoknya nganggo es. Jadi di sopan sana, wono sari ya, wono santun. Nah, oh, tekan. Wono santun. Pokoknya bidal wonten, mangke liwat wonten imo gintun. Imo gintun. Imo gintun ini ngerti ya? Rare ti ne? Imo giri. Oh, imo giri, bahasa kromo ini. Nanti yang ngalir dumugi pasar Karangkajun. Nah, karang.
Pasar Karangkajon ini kan dek? Karangkajen. Oh Karangkajen dari Karangkajon. Ora tak apusi kok yo manut wae. Nggih niki wonten Giri Tertos. Nah, nganggo os Giri Tertos. Dusune? Dosone apa ploso ne? Ploso. Ploso. Ploso sing go lingkuh kene. Kae kloso. Beda meneh. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing go jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu kebroke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasane nesu. Ora nesu. Iki aku mau wis digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku sono cekot-cekot. Ya salah sinden kok ngene diopeni, sinden cerdas-cerdas ya koyo ngene iki. Eh, seneng kok aku ngopeni kowe kowe. Ya kodho nek iki iki kowe iki wong pamomong aku fakir miskin. Tapi ya kudu diopeni. Berapa kok tak openi no? Tak openi sak modarmu. Modar-modar ke emangnya tua sapa tua kowe yang modar kok sikin no ya ora iso apa dumeh tua ki modar sik ora mungkin kabeh ki ana ngastane Gusti sing jeneng Kambil kae tua tetep gemandul akeh ning bluluk cilik tiba akeh. Oh iso ya Pak iso. Oh berarti aku ya iso sikian limeti iso kok ya engko tak takon sikik lah Pak tak takon ku sapa sing sikian ya Pak mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah. Kabare, bare. Pedeg-degi ya. Ya. Selamat kagem apa dongamu apa kagem dusun Ploso kene. Angge mugi-mugi napa mau ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, arek gawe sumur. Ah, mugi-mugi kathah nggih toyone nggih. Toyone lancar nggih. Amin. Dadose saged tandurane dadi ape-ape kabeh. Ha iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel. Yan pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi lek ngebur jerone ora jamak-jamak. Iya. Oh, ya kudu jero ben kabeh iso mili ya pane. Heeh. Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum. Mbah niki sing wonten toyane pundi terus didungani goleki. Wes kene iki burang. Nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Kene. Lha kowe dalang e, dalang biasane canggih lho. Iki rapate o canggih kok iki. Rapate o canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya ngono ya. Oke, nggih mungkin-mungkin teh niki derek mangayu bagyo nggih. Wah, iki penontone elok tenan. Mugi mau streaming barang 9800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Yo arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng tekan uwet-uwetan ngono kuwi ya Pak nek ditoko kene. Ya sing ati-ati sing ning dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, nggih, ngatas ngatas ates nggih. Ngatas ates kuwi ya. Ngatas ates, Pak. Ya nembang apa sa? Wau napa dandang gula ne Malangan. Ya, dandang gula Malang kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang. Ya Jawa Timur. Nggih, wah iki katane. Wah bapak ya lho Pak, oleh joget mau kaya ula ya Pak mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo Dek. Wah, niki kok mecicil matane sesuk ora sekolah. Sesuk sesuk rebo lho, Pak. Kok ora bobo ngono lho Mas nonton wayang. Wah. Jan aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing tok lokke iki cah cilik. Nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Lah aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing mecicil matane. Ngene lho, Dek. Kok isih melek, kok mripate isih bening lho kuwi luwih sopan. Mecicil matane, mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi e. Sapa kok isih mecicil matane, mecicil ngopo e setan. Nek kanca karo kanca iki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik, Dek kok isih bening mripate ngono. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Oh, ya ini isih mecicil matamu lho." Kuwi gara-gara kowe lho wingi aku. Iya, mboten parek nggih, Pak. Mboten parek. Kok tasih melek, wah besok sekolah ra, Dek? Sekolah. Oh, sekolah. Seneng wayang ya, saiki cah cilik-cilik do seneng wayang, Pak, elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggare nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Heeh. Aja teng ra tau dipakani nek ning sanggare Pak Seno. Pelit. Ayam cemas. Yarpo piyayi Sulawesi ning
nembang coro ngendi wae iso. Iki mau tembangan coro Malang, ayam cemeng. Kang mubal putih. Nah, pinter mubal putih iki tegese piye? Mobal tas ini putih. Ndas meneh. Mobal ya kan nek delokne nggon YouTube lho mobal ngono kuwi ana gambar genine ndase ngono. Mobal iki apa, Pak? Kene kowe takon aku. Mobal iki ya wis umop. Umop. Wah. Uplok. Uwah. Kurup. Murup. Ndase. Murup. Murupi nyala ya. Madu dibelasoke kowe malah. Simbang anten mandeko mandeko sedih ya iki aku ora gawe-gawe lho Sa. Hah? Salam kenal Pak. Saya salut dengan pembawaan lakon tiap pentas. Semua bisa hidup, kisahnya runtut. Nyuwun gending cau gledak, sing gledak Mbak Elisa. Oke. Gledake piye? Gledake ya kowe. Ngene. Kowe iki gledake kowe nglekar terus dipidak. Iya. Ya modar aku. Ha iya. Yo. Delima putih kembangnya. Kali ini sudah lebih Sa, 10.000 lebih. Wow, luar biasa rekor iki berarti ne. Wes. Ning Madiun wingi rong nganti lho, Pak. 9.000-an iki 10.000. Hebat iki dalang 1001 malam e dalang Aladin. Sik. Aku mau nek diarani dalang 1001 malam. Lah, kaya wong ramal nomer. Wong rapo ramal nomer. Iki bukune 1001 malam. Iya. Iya. Mandeko dan suarane piyai monco luar Jawa kok iso. Ya neng kono biasane ora nyinden. Aming apa? Ming turut uwit tro uwit kae karo. Nyece seneng aminge. Sing teko celeng macan kaya Tarzan. Kowe arep apik po Pak suarane yo seso tak undangke celeng. Wis celaka to iki. Pemeng arah apik suarane kok disrangga celeng. Ya, terus ya. Tega temban gawe juane ngati. Rawuh
dangan singo miruto. Kinaryo cancangan sapi iki apa sa? Jenang gula nggih, Pak. Oh iya, jenang. Jenang gula. Jenang gula gelali. Coba saiki tak ajari nek. Coba muni yo jenang ning logati Jawa, jenang. Jenang. Je nang. Nang. Nah, jenang gula. Gula. Nah. Jenang gula. Rasa dilek. Gula. Gula. Nah, lone rasa dilek. Gula. Gula. Jangan cangkem elek kok tenan. Wis yo, mangga. Thank you.
Nana. Muni sampun mah wis bola-bali tak ajari nang omah lho angger Lampung cuk nah nyanyi tangan di depan dada terus mendak sampun matur lho supene ya isih ye sampun macet-macet bot ya isih ora apa-apa kok ya ya engko ndak wektune selak ngoyak ya sing pungkasan diaturake engko bar kuwi disambung lakon sik ya nak ya apa liwung no ya liwung diaturake monggo Mbak Ayu Mbak Rido ya goleke sing lemu-lemu terakhir sing menjadi leader yaitu Pras Dewi. Oh iya. Ayo Pras. Ndak adem, kowe iki tak jak gerak awake. Ya. Nang sedakep wae engko adem, ngerti-ngerti sesuk sore kerokan. Terus ramang-ramangkat ayo piye? Ya. Ayo sing lemu-lemu iki. Ya. Serasa bengak-bengok. Andel ora ya. Cinden bekas gali ya ngene. Iya. Monggo, ya. Diaturake liwung enggak ngoyak wektune. Ya. Mbak Prastiwi tengah, tengah, tengah Mbak Prastiwi tengah. Nah. Sing dhuwur dhewe tengah. Iya. Sing dhuwur dhewe kok. Ya, mangga. Gadili wong atiku. Mangga, ya. Didadekke, Mak. Ya engko ndak celak wektune ngoyano. Ya, mangga, ya. Lanjut, yuk. Raiso elen joget. Eh? Raiso. Aku iki kowe iki rasane joget. Kon mengkretne terus taleni terus glundungke ngono. Yo, mangga. Ana. Tetilewo
Eh, bali ning gone. Nih. Apa? Duit. Cidak ora? Ya. Wis, tar lali nek perkara duit. Wong telu. Kula pundi, Pak? Aku iki dadi siji. Oke. Ya aja bejane dhewe-dhewe. Loh. Aku iki jeneng. Eh, kowe iki karo kang kanca ya sing apik kok njur bojone dhewe-dhewe. Eh, kowe sis cilik ora ngerti dit. Sis cilik apa? Aku cilik banget malah drembo. Aku cilik nak tuwa. Salah ya ora. Wong muni malah muni, aku cilik nang nek tuwa. Ah tuwa kok ora ditebaske. Iya, men pangan codot. Wis. Pritenan nang pasir.